Lah kon kok ngomong apa? Lah alhamdulillah. Lho keliru. Lah sing bener ya apa? Nek ana wong ngomong assalamualaikum iki kon ngemauri. Jawabe? Waalaikumsalam ngono. Lho ate udan. Sing bener pancene ngono. Lah iya. Wong Islam nek ketemu wong Islam kudu uluk salam. Uluk salam. Nek kancane maca assalamualaikum, Sing situke jawab waalaikumsalam. lho lah ya ngono. Lah apa kon muni alhamdulillah? Kon gak ngerti sing tak karepno. Apa? Alhamdulillah cucukmu saiki kok iso muni ngono. Kok iso ngucapno salam ngono lho, Bos. Iku jenenge nyek bus. Lah kok ngenyek? Ngenyek terobos. Lho gak ngenyek sing penting bukti nyatane. Delok kon biyen kaya ngono penggaweamu tuku nomor penggaweamu main judi mabuk. Lah biyen tapi saiki deloken cekelane. Apa iku? Kitab. Kon tak kandhani. Nek biyen takoni kelaku aku elek. Sarene saiki wis kaya ngene, delon. Apa? Iku Yudarti. Ya Allah, Bos ngomong ngono. Yudarmi. Yudarman. Yudarse. Sidarta. Yudarta. Iya. Bener kok. Wong-wong ku ngomong mbok ditata. Aja kesusu cek penak. Lho lah mangkane iku. Kaya biyen aja takoni perbuat aku nakal. Iya. Doyan ngombe, doyan main, medok, tuku nomor. Saiki belas kabeh tak ilangi. Gak ono soalé. Lho. Oh, barek ngene. Sing tak maksud gak ono pikiran ngono lho, Dut. Alhamdulillah berarti wis gak ono pikiran ngono. Lho ya apa? Iki anakku iki lah wis mben iku ujian nggih. Heeh. Mbok Senin, mbok Minggu ujian. Pokoke ujian ngarep iki. Iku ujian insyaallah nek lulus soalnya lewat SMP. Dadi ngomong alon-alon tah ya Allah, ya Allah. Nduku mari iku lho, mari TK terus SD, SMP. SMP. Iya iku mlayo SMP. Lah kok SMP? Lho keliru. Sing bener iku SMP, Bu. Lah iya SMP, Tut. Lah kan ngomong ke SMP. Lho keliru. Aja atik Sing bener SMP. Lah SMP. Lah kan ngomong SMP. Purno cabul ketorone gak tahu sekolah. Gak tahu sekolah. Mari SD, SMP, terus SMP. Mari SMP iku yo SMA, Bos. Lah ya SMA tuh. Kok SMP? Lho keliru. SMA, mari SMA insyaallah tak daftarno nang gone iki mang Yudarti. Ya apa mang? Yudarta. Lho Yudarta kan kampuse. Terus sing anakku sing tak daftarno iku jenenge Yudarti. Sing tak daftarno iku lho jenenge Yudarti. Nek cita-citamu ngono bagus sekali. Lho. Seorang ayah yang sangat baik budi pekerti, yang sangat luhur cita-citanya. Nek kepengin duwe anak sekolah nang ngene Yudarta. Lho temenan kon. Tepat sekali. Nek umpamane gak tak sekolah terus tak percuem ah. Apa percuem? Percuma. Ora percuma, Bos. Lah, lho kon tak kandhani. Sawangane re wong bapakne ae nglakoni kaya ngono anake gak di sekolah sendoko lah ya sakno sih mengizinkan. Apa mengizinkan? Mewirangkan. Kon niku ya apa, Bos? Mamula Bos, biyen cilikmu sekolah tah ngaji ya, sekolah gak tahu ngaji gak tahu. Lho ngomong pating pecotot. Ngelono gak tahu ngaji kon, bapak ngono lha apa aku iso nglakoni rukun Islam sing nomor 5. Ya Allah, wis lho ya ngaji, Bos. Durung. Lho kan aja kesusu mengket ta. Aku iki krungu kabar winginane teko Slamet, teko Liwon, teko Jaswari, teko Supali. Ndut kendut, apa rek? Alhamdulillah trubus sampe ngulon. Lho iya anjane aku rencanaku nang ngulon tapi terlambat daftare ketinggalan. Kok iso ketinggalan sih, Bu? Lho daftare kesusu mangkane wingi ya tetep ngulon aku rek. Nang ndi? Oh nang Kucur.
Bek nang Watu Agung ta apa? Ya nang ndi lho ya apa sih? Maksude ngulon ya nglakoni rukun Islam sing nomor 5 nang kono lho, Tut. Biayae. Biayae sanajan to aku iku insyaallah tahun ngarep. Soale wingi daftari aku terlambat. Saiki tak awali aku winginane mulai lunga kaji nomor 7 dina wis daftar nang nggone bank. Dek kowe tak titipno. Dadi senajan to aku ludruk nek awan nyambut gaemu ya aku nyambut gaweku ngono ae. Seru aku iya. Tak lompokno ae. Alhamdulillah sebagian tak gawe nyekolahno anakku, sebagian tak tabung ambek bojoku rencanaku wis cukup alhamdulillah. Iya Bos. Sangu teko sepanjang nang Juanda wis ana. Dadi kari teko Juanda nang Mekah durung. Kurang mok titik kae lho. Mencep. Potonganmu kaya rengginang. Ora ndelok potongane dhewe kaya sumpete padasan. Lho, karuan sumpete padasan disumpet ya gak hancur terus. Lho temenan. Lah wong kon niku lho ngomong metiti-metiti. Teko omamu nang Juanda wis ana, teko Juanda nang Mekah. Cek dorong, lah kurang titik ta. Titik dengkulmu ngono. Lho kaya sing suwe iku ana omah. Tapi masih kon niku duwe bondo, tapi nek kon gak duwe ilmune gak bisa, Bos. Lho gak duwe ilmu, lah nek gak duwe ilmu lah apa ora anggemu kulanake ah. Angkemu kulan tasbih ah. Olehku ngono iku mergo apa? Aku sakroku nuwun sewu lho ya, Bos. Gak buka wirange kanca. Kono mbek aku kanca kaya dulur. Tapi kenyataan kon sekolah gak tau ngaji, gak tau sapa masjid gak tau. Jare sapa? Lah biyen saya aktif. Sapa masjid? Lho ya bendina ben awan nang masjid. Ya iya. Bengi ya nang masjid. Jumat tetep rono. Jumatan lho gak urip sandal. Wong nang masjid lha apa? Yang menang masjid ya Jumatan tuh. Melok Jumatan. Terus tak rungono, omonge tak trapno. Dadi kaya kon terus watir nggonku. Watir iya. Ah, Ustaz nggonku lak ngomong nek tepak ikut bae iku. Muslimin muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, sakniki sing apik monggo digawe, sing elek monggo dibuak. Lah eling-eling sandalku sing elek tak buak gawe sing apik sih. Ngomong karo kon iku ngomong pencilaan iki. Anjane ngono lho ngamange lho. Ngono pendidikan amar ma'ruf nahi mungkar sing elek iku digowak kelakuan sing elek maksude. Kelakuan sing apik ayo padha digawe. Ora apa gak ngomong kelakuan sumpah lho gak ngomong ngono. Derek-derek monggo niki sing apik monggo digawe, sing elek monggo dibuak. Lah aku tak delok sandalku elek tak buak gawe sing apik sih. Ngomong ambek kono iku pancene. Mamula sithik-sithik kumpul jamaah tahlil, ngumpul pengajian, cek tambah pengalaman. Aja atik ngelokno aku ngono. Lah nek aku gak kumpul ngono lha apa aku iso ngomong assalamualaikum. Iso ngaji barang? Lho wis katam. Katam tamat iki lho. Alhamdulillah. Lho lah mangkane aja nyepelekno liyan katam. Lah ngajimu teko endi, Bos? Ya gak mesti teko Sepanjang, teko Malang. Winginane iku teko nggone Tuban kono. Titik iku sing tak takokno. Apa? Ngajimu iku lho teko surat apa maksudnya teko juz pira? Apa delok sakmene gedemu, delok pengalamanmu, mungkin awakmu ngajimu teko juz 5? Juz 5 anak kowe kandhane wis balak-balik nyelameti kok. Teko juz 10, Bos? Jare sapa kan? Juz 20? Jare sapa? Sampai terakhir juz 30? Kemeru. Lah teko endi, Bos? Iqra. Lah. Ya Allah. Apa? Sakmene tuweke ngaji Iqra ya apa kan? Apa masih Iqra? Anakku sakmene iki lho khatam Quran, Bos. Lho apa sih? Tapi lho kono aja ngelokno Iqra lho. Apa? Kon tak kandhani. Ana arek fakultas, iku ana arek TK. Asale teko TK munggah sampai nang gone fakultas. Fakultas. Apa? Fakultas kok fakultas. Ayo fakultas. Teko fakultas masih kon katam Quran tapi kudu nang Iqra dhisik. Lah aku masih Iqra. Wis tajwid sembarang kali re apal. Kon tak kandhani ya, iso muni bismillah ngono tok ae. Ero maknane iku nek di apa jenenge disiar nang wong diamalno ganjarane gedhe. Apa mandharake ganjaran larang. Per meter pira iku niku. Padahal larah omongan dirungok-rungokno kok iso. Lha apa ganjaran tanah iku lho dadakan. Takon ganjaran pira?
Perkara ganjaran iki kono, urusane minallah. Wong kono niku ngaji sak pergerange teko Iqra. Lho Mas Iqra apa kok ela iso? Gak masalah, tapi kebacut. Mosok wis umur sakmene tekan Iqra iku lho. Lho kon tak kandhani. Pintu tobat iku terbuka terus. Ya kaya ruruwa. Isa ngaji Quran tanpa dari Iqra kurang sempurna. Lho lah mangkane, lak wis ana nggone kitab nerangno. Heeh. Mencari ilmu ket mulai nggone Buayan sampai hari tua. Hari tua. Iya. Terbuka masih aku tuwek ngene Iqra, gak apa-apa. Sik luwung berarti awakmu sik gelem usaha, berarti sik gelem thalabul ilmi. Walaupun wis tuwek, berarti sing kok pelajari Iqra termasuk blok alif-alifan. Lho, alif temen. Lah gaya apa alif-alifan? Alif temen. Goblok. Alif temen sumpah lho. Pelajaran Iqra iku lah mempelajari huruf hijaiyah, memperlancar membenarkan membaca Quran. Lho lah iya. Lah iya bloke alif-alifan. Lho alif temen kok. Sumpah alif temen. Lah apa alif-alifan? Apa sih, Bos? Adikane alif-alifan ngono lho. Sing kok pelajari ku lah Iqra sih. Iya. Lah iya bloke huruf hijaiyah. Syarat mutlak untuk membaca Quran. Lah iya bloke alif-alifan. Alif temen kok alif-alifan ae. Nek alif-alifan sembarang kali nek ana kata akhiran an niku gak temenan. Satu contoh saiki. Lampu, lah temenan. Tapi nek ditambahi an lampu-lampuan berarti biju-bijuan. Duduk lampu temen. Nah, saiki mane kamera tambahi an kameraan. Duduk kamera temen. Lah nek alif ya alif temenan, nek alif-alifan biju-bijuan. Goblok. Iya Bos, iya. Bener awakmu timbangane wong koclok. Iya. Wong salah kok ngelokno kucul. Bener pisane metiti kaya udun. Lho gak kaya udun lan aku gak iso kalah isi nambah adik-adik anak-anak iki. Delon penontonnya kabeh gawe jiblat. Ya Allah, Bos. Jilbab. Oh lah ya jilbab. Lah kok jiblat? Lho keliru. Boh. Kok sakmene tuwekmu mamula tah mamula. Nek ngaji ku sing tenanan, nek sekolah ya sing tenanan. Temenan lah apa? Entuk ilmu manfaat. Lho iya manfaat hanya ilmu temenan aku iki. Lah terus pelajarmu Iqra iku lho Bos kok gak isin mbek anakmu iku. Lah apa isin wong iso kok isinya nek gak iso blas isin. Nek nggone Iqra iku apa ono alif fathah? Ya lah ya kecil. Alif fathah a lho. Alif kasra, alif kasra i, alif doma, u. Nek diwaca a i u. Maksude aku iki urip. Wong urip kudu golek gendaan. Ya Allah Bos, mosok kok wis bener a i u. Lah iya. Nek tembung sanepane aku iki urip. Wong urip kudu golek gendaan. Lah golek apa? Wong urip syarat mutlak utama, golek ilmu. Masih ilmune akeh nek gak duwe gendaan celula-celulu. Mika toh. Ora kocluk. Kan tak kandhani aku ro dhewe. Aku mang lak nang mburi sik. Arek nom-noman nduk mburi ndusel ae. Kepingin ero kanca-kanca sing nduk jero paes wedok ayu-ayu. Langsung digodhog tek moro arek. Digrabak. Bareng wis seru, dadakno ngomong, "Lho, keliru." Sing mari keliru mburi. Temenan. Mangkane Mamula ta Bos, pelajaranmu sik teko kono aku percuma ngomong mbek awakmu iku. Kon aja teko iku tok. Kon tak takoni ya. Nek anjene kon nyepelna aku durung karuan kon iku ngungkuli aku. Lho sik dibuktekno dirungokno wong akeh, Bos. Lho iya, nek aku ya mau kalah mbek awakmu, Bos. Nek anjene kon gak gelem ngalah. Kon tak takoni titik ngono ae. Iya. Soale nek biyen tapi nek saiki wis ana nggone anu, kitab wis tak tulis. Apa? Ngene, rungono. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Kemengkek kon niku lho, kemengkek kon niku lho. Aku isi nambah anak-anakku. Ayo terus nonton ayo. Bismillah. Ngono. Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tak pase-pasen. Ya. Inna trubusi wal mauti qiyamah. Ora ana ayat niku. Ana. Alah ayat sakmono kuwi nek Quran iku gak ana tak iya sing. Lah apa kan gale Quran? Kok kitabku dhewe. Kok kitabku dhewe. Inna trubusi wal mauti qiyamah. Lah iku maksude apa? Lah maksude ngono jarene cara Arab. Lah tapi aku nek Quran gak ana tafsir gak ana nek hadis gak ana gak iso aku. Lah apa kan gale nang kadis mulai nang Malang. Kadis kancamu ya. Lah terus maksude iku apa? Maksude ngene lho, tut masalah arek iki ngono kok kesulono aku. Inna itu sesungguhnya. Sak temene. Sak temene. Trubusi ku aku trubus. Iya. Wal mauti tau mate. Kiamat tapi ho omah. Adi sak temene trubus iku tau mate ho omah, terus mari tak jamoni urip maneh lah. Sing ngero bojoku tok iku Wis ora percaya, Bos. tak catet bojoku sing tak seni. Aku dilokno bojoku yamene rek wis mate. Mari tak jamoni urip maneh tak catet ngene kitabku. Kok kitab iki ora enek, Bos, trubus. Lho, Wong mati kok iso urip maneh kon niku. iya nek wong mati iku awarahumi kuwi sing mati aku dhewe lho tak. Saiki tak takoni, nek kon wis tau nglakoni iku, ajine diri, Ajine diri teko lati, ajine raga, teko busana, uncating sukma, ninggalno raga. wong mati nang diparane, Bos. Alah kon takoni ngono muga kon tak takoni ya karo. Nek aku karuan roh. Nek kon nancene nerangno nang dolo sakmene kae. Iya. Sadurunge tak jawab takonamu. Oh, berarti njajaki aku. Ya iya. Kok anggap aku niru awakmu. Lho ya gak niru-niru tapi aku lah wis katam. Ayo, oke. Ayo kon mang ngomong ajine diri teko Teko lati, lati. ajine raga teko Saka busana. busana. Oncate Sukma. ninggalno raga. Ninggalno raga. Ayo wong mati sak alam donya sakmene kae cilik gedhe tuwekan meneh nandi parane. Ngelu kon asline. Golek-golek kon asline. Karane aku wis ngelontok klotak. Ajine diri saka lati, ajine raga saka busana. Iya. Oncating sukma ninggalno raga. Ninggalno raga. Wong sak alam donya besok nek mati nang diparane. Lah iya. Ndelok amal perbuatane uripe nang donya. Monggo Pak. Nek uripe nang donya perbuatane apik, amale akeh dosane nang neraka. Kemeru kok tau matek. Lho. Ya apa sih? Ana dasare. Dasar apa? Dasar cecetan. Lho, didasari meni ya. Kon jane tau ngaji. Ya tahu. Lah rungokno apa ngene Pak Ustad? Apa niku jaman? Fa amma man sakulat mawajinuhu fa huwa fi sadir radiyah. Fa amma man khafat mawajinuhu fa ummuhu hawiyah. Apa? Wong iku nek akeh amal apike ringkese ngono nang swarga tapi nek akeh dosane nang neraka. Wa ma adraka mahiyah, kamu tahukah kamu neraka? Alah, kemeru. Ngono iku sik gak bener, Bos. Ya kemeru gak bener. Kon iso nyalahno. Bisa benerno. Temenan? Ya iya. Wis singkat saja. Wong sak alam donya besok nek mati nanti parane. Ndelok sing mekul ae iki. Padika nang terminal. Padika nang tretes. Mate. Nah, aja emosi. Wonten tak takono sing mate dene arwah ya mburono-rono garo gak tau petuk. Ayo saiki nek kon wis tau mati, Saiki nek kita bicara tentang roh. Nek endi roe? Lho. Roh endi? Lho iya. Nek sore mang aku roh pojok kono mang. Kairo iku. Kairo. Lah wong kon iku jare tau mati. Mulane aku takok kon. Ya tau mati kan ragane. Iya. Lah arwah ya rono-rono aku malah ngomong ngono. Terus nek alam kubur? Alam kubur iku dipendem dhisik. Heeh. Mari digawa wong akeh, pendem dek diuruki lemah. Heeh, mari diuruki lemah. Terus Diwuru-wuri. wuri-wuri apa? Serundeng. Lho. Apa sih, Bos? Ya ururi kembang ngene kok. Kabeh nyengkre langsung go njero ditarap. Diwuri-wuri kembang. Ururi kembang. Kembang apa? Kembang api. Lho. Pokoke perbuatan iku langsung ditakoni. Karo malaikat. Malaikat Loro. Sapa sih? ya sapa ben rek? Aku ben yo gak takon jenenge aku ben. Mamul tah mamul. Nek ngaji sing tenan cik paham ngono lho. Lho iya, pokoke krunguku ben pokoke bakar ambek bakir. Sapa
Jurang-jurang ketapek. Kuping tak kecer. Soale ketutupan ditutupinye lho ketapek krungu. Nek Jumatan iki nek ana wong khotbah rungokno aja ngantuk tok. Nek ana pengajian rungokno sing tenan pek manfaate juga goblok terus. Takoni sapa munggo kon? Nah, dirungokno. Lho lah iya. Cek ro keterangan donya akhirat iku ya apa? Lah, nek wong nang alam kubur sing nangolke malaikat loro. Lah iya. Sapa sih? Bakir. Wah. Mungkar nakir. Niru ya. Niru. Yai mang sore ustaz yang ngomong ngono mungkar nakir. Tapi wani awakmu ditakoni? Lho lah apa mau tau nglakoni kok gak wani lho. Mosok, Bos? Jelasno lho iso. Gak minder blas awakmu. Lah apa minder wong wis kenal kok minder. Ya malaikat kenal. Lho kon tak nek kon gak tau ngaji wedi tapi nek gelek ngaji, gelek maca-maca apa-apa ya ero. Walaupun sudah mati, tiap-tiap pertanyaan malaikat tetep eling. Ya eling. Krana Gusti Allah Taala. Lah ya apa anggapmu krana kon ngono ta? Iku lho kok blaras kok dadak. Lah iya. Lho gak sombong tapi kan kenyataan. Oh iya ngono. Saiki awakmu pada waktu ngono. Iya. Lho, terus mari ngono tekone ya apa tekone suarane? Tekone ngono. Untuk acara selanjutnya ada dunia lain. Iku lho kok blaras. Suarane gak ngono. Angin tok. Wah. Wisis koyo mlebu nang gone sanyu. Saiki upamane aku sing nakoni. Oh. Gak wedi. Gak wedi. Anggapmu kucing tarung ngono. Kok nakoni kok ngeang-ngeang. Ekspresinya memang begitu. Mas ekspresinya begitu tapi aku gak minder blas. Tenang ae. Awakmu turu. Dibangunkan. Sewaduk teyel. Anggapmu bal-balan. Nggo gawe ngono ya sopan. Mosok sopan. Ya apa, Bos? Bangun tidur. Ya pokoknya ditangekno lho, Tut. Hei, tangi. Tegas. Mosok, Bos? Oh. Gak wedi blas awakmu. Gak minder. Belas gak wedi. Karena sangu imanmu, sangu ilmu. Wis sembarang karo tak siap ya aku. Wis cukup. Maju tak gentar. Upama aku sinakoni. Membela yang benar. Oh. Manungsa. Apa? Apa kok malah nyentak-nyentak iku lho? Lah kon Iki gambarane upama ngono. oh. Manungsa. Man robuka. Apa? Man robuka. Le, aku lanang. Lah kok kon buka rok ya gantuke. Cara Jawa gak bacain wae, buka rok. Wah. Lah apa Bos man robuka kok kon buka rok iku lho? Lah kon nang apa? Ditakoni ngenalno ngono lho Bos maksudnya Bos. Lah kon mano, buka rok. Belaras. Lah kon nang Maksudnya man robuka. oh, man robuka. Iya. Iya. Gak kon ayo teko. Turu. Oh. Kaget. Manungsa. Sing jelas ngono, ayo wah. Lho, Ayo, man robuka. Wah, malaikat kok lembeng. Sing keras ngono. Ambek nyekel godho. Godhone atik sing anget iku. apa godho? Godho telo. Godho gepul. Berarti awakmu tau ro ya? Lho. Monggo godho. Kitab wis nerangno. Kok aku melok mengkerik. Manungsa. Adoh saka donya tekan kene apa oleh-olehmu? Ya gak nggawa wong kon gak mekas. Syukur. Nek nggawa apa gak nggawa apa. Lah mekas tak olehno kon. Jawab amal perbuatan sing apik lak ngono. Mangkane takonmu sing keliru, mangkane ngaji sing temen kae gak keliru. Wong kon jawab kamu blaras. Ambulara apa? Apa oleh-olehmu ngono lho. Tapi gak wedi temen. Gak, Dijawab ya aja wedi-wedi. gak. Sopo pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Lah, Sing salah kontut. kok iso iku lho bos. Lah kon takonmu apa? Sapa pangeranmu? Ya pangeran Diponegoro. Pangeran ngono lho.
Ane pangeran ning gone sembarang kali pangeran Diponegoro. Iku Jawa Tengah kon pahlawan. Berarti aku mau takokku kudu pangeran. Iya nek kon pangeran Diponegoro. Lah nek pangeran? Ah, iku Allah. Gusti Allah. Lah ya apa? Lungguh menungso. Sapa imame? Imam Bonjol. Nah. Masalah rek kentut. Le, takonmu lho rek sing salah ngaji sing temen ta lah. Ora ngono, gak tau dadi malaikat iki lak upama. Masih umpama ya aja imam. Lah terus? Ha imam nang nggone Jawa Timur ya imam utama. Lah nek Jawa Tengah? Nek Jawa Tengah Imam Bonjol. Imam sapa Imam Rasulmu lho. Kayak ono ngono lho. Ngono ta. Berarti nek Rasule Kanjeng Nabi Muhammad. Lah ya apa? Menungso lungguh. Oh, lungguh rek. Aja wedi-wedi. Gak. Kowe nuk donya apa sing kok waca? Ya gak mesti memorandum. Oh, jawab pos ya majalah ya komik. Ya Allah. Kok iso maca barang Nek ngono Gus ya. panutam apa sing panut? Mbok panut. Panutam. Al-Qur'an ngono lho. Lah kono apa sing kon waca bendina ya memorandum. Anjene ya pancen ya temenan iki lho. Wong kudu percaya kudu tenanan. Lah apa saiki aku memperagakan ngono tok lho. Aku rasane aku tuh wis ndredeg aku. Iya nek salah yang kene ndredeg berarti pelecehan. Tapi kalau sebenarnya apa dhek wedi-wedi? Iya. Mangkane wong urip iku aja nyepelno liyan. Iya. Umpamane sapa sing rada bodoh ya diangkat iki. Ngono. Lah nek kon nyepelno liyan ya mesti ae. Lah mangkane alhamdulillah. Pilek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalam. Wong kate muka Dimas salame rong keranjang. Salame pisan pindho ping 3 apa? Gampang ping 16. Salam iku hukume wajib. Iya. Tambah akeh salame, tambah akeh pahalane. Kok ijek enek umat sing kaya kono. Astagfirullahaladzim. Gak nutut utekmu. Ngelono gak nutut utek dorong karuan. Wong cara gedhe ya gedhe aku. Dukur-dukur aku. Masih isi akeh isine aku. Lah kok atase sak kepel. Tak rungok-rungokno omonganmu mang kok kaya suarane kolbun. Apa kalbun? Kerek. Ngelokno wong kaya kere saenakmu dhewe. Antene ket nang trubus ngeyel, raja ngeyel. Salim Lailun. Apa? Selamat malam, goblok. Gak tau ngaji ana wong ngomong takon kemeruh kementus tak jotos bosok kon kok. Kero. Takoni ngono ae muring-muring pecicil-pecicil. Kayak pecicil-pecicil. Gak apa-apa, gak apa-apa. Geger. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar iku dicintai dening Allah. Alladzina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Apa iku? Lho, setas ngapalno iki, Mang. Mulane kok takon arek-arek dicatet. Mamula kono nek ngaji ya ngaji sing temenan, aja syukur teko Jumatan teko kono ngantuk, balik nggawa sandal anyar. Tapi umumnya wong kampung lah sapa masjid. Tapi nyolongan. Suwe-suwe lah tak kena awakmu barang. Kapan aku mbok sandal? Lah sandal swalokone tak kena bojomu sing digawe saiki. Sandalku ning swalo iku? Iya, iku anggap gak nyolong teko nggone masjid sepanjang kono. Iku mbok kei. Lah iya. Oleh teko ndi? Lah nyolong masjid sepanjang kono. Gak layak kok awet. Konjo arep ae. Lho engko dhisik ta maksude ku awet dalam arti apa? Ya awet digawe terus. Awet digawe terus apa? Awet kesandung. Bolak-balik kesandung tletong. Nek gak ngono kesandung telek. Mergo iku barang colongan. Nauzubillahi min dzalik. Kok iji ana umat sing kaya kon. Munggo kon dadi anakku tak suntik mati.
anake samene, bapane samene aku nek kon turu bapak garo tak icai. Ya aja ngono ta, Rek. Ngomong ngono ku tambah marahi tukaran ngomong sing. Wong iku gak perlu lakobihi nafsun. Apa? Gak perlu kesusu, keburu nafsu. Wal gena-gena. Nah, Pegel-pegel ati ngomong mbek Trubus iki. Aja kok mbek Trubus ambek anake lho kudu tak jites. Anake sing endi? Tommy. Sing Tommy. Apa anakku wis tak serano kon? Lah iya. Eling-eling awakmu wis ngedekno sumola. Apa sumola? Kae ora lek sumola. Musola. Oh iya. Sumola. Musola. Sumola. Mus So lah lah. musola. Sumola. Mus So lah lah. sumola. Musola. Lah. Iya iya. Wes. Kon sing salah. Ngaji sak ngaji yang ngono. Aku nek ngulangi anak-anake wong liyane termasuk anakmu cerdase alhamdulillah pinter gak kaya anakmu. Iya. Bareng kena anake Aldrubusa iki. Kadesa Aldrubus. Dadi ya tak rung ana ya bener nek kon mangkok duwe ayat dhewe innal trubusa wal mauti qiyamah. Kok gak mati terus kon? Tak jamoni urip maneh. Sing anake Trubus sing endi Gak sing? layak mati dijamon urip. Kon roh bojone Trubus sing saiki. Mlakune wis gak gatra wong. Mergo mati dijamoni. Ya mlakune wis ngene. Iku gak mergo iku saking salah ngombe jamu. Jamu apa? Tak kok ngedek sayangku. Saking setiane. Bojo kero kabeh kok disayang-sayang. Tak celuk. Mi. Jenenge Parmi ta? Umi. Nek nyeluk iku mama kadang-kadang. Ya ngombe jamu. Ceke gak kalah mbek bojone arek-arek iku. Tak jamu apa pi? Nyeluk aku papi. Papi apa pi sapi ya? Gak, ikan celuk pi tahu ketiban kopi. Tak celuk apa pi? Jamune arek-arek lho. Galian sinset. Nah bener. Iya bener tapi tukune jamu salah. Lho kok salah? Gak galian sinset. Hah? Galian sinset 5 diombe kabeh lep. Rapet. Lho, lah nek carane ngene aku ra ya tersiksa batin. Lah ya apa? Ganti. Gak kena belas. Ganti galian benggang. Bareng kalian benggang mari ngombe 5 7 diombe pelek kebacet maneh mlaku ngene. Sodok deloser. Ngelono bojone wong. Tapi anakku Tommy kan ternyata api. Api apa? Apa? Kon niku nanggone embong-embong lho, Trubus saiki wis pinter ngaji. Lah iya. Trubus wis khusuk, wis alim gak kaya biyen. Tapi pada kenyataannya gak ngono, Tut. Iya. Anake nek ngaji mbek agregeten kudu tak Pas sregep tonyo. lho, Langgar, ya. Sregep tapi ngentekno turutan. Iku ngaji nang nggonmu ta? Turutan gak digawe ngaji dipangan. Gak tau mbok ingoni ta anakmu iku. Ingono cek gak mangan kertas. Anakku mangan kertas ya anggapmu adi nang moto ta. Digawe buntel. Kancane pinter-pinter waya Ali bata sa jim ha. Kanca Quran sing kancane. Oh, wis tekon binti. Lah terus sing Tommy anak Trubus iki. Angger waya teko iki sin sod dot ya ngono sih mestine dot ngono gak iso ngaresak mene. Enake dot ya. Gak apa-apa kaitan. Tommy, oh gak kok dot nak. Ya napa Pak Le? Diceluk Pak Le aku. Ya cut nyarek. Anane karo Pak Le mergo bapak tapi cilik. Pak Le. Ngene lho nak, dot. Dot. Dot, dot. Dot, dot. Dadi aku sewengi mbek anake Trubus ki ndat, ndot, ndat, ndot. Ya sing sabar wong panjenengan. Sabar, gunane apa? Inallah ma'asabirin nang apa? Apa maksudnya? Lah iki mangko sing sabar pakai masalah dot. Kan niku jenenge aja membina anak sing temenan. Aku tas teko iki mang terus terang ae. Ngimami teko Masjid Agung. Alhamdulillah sih. Alhamdulillah aku dipercaya wong kudu di Masalah aja percaya tutono aja ngangger ngomong ae aja percayaan.
Kon lho ngimami, wong kon tingkat adane gak iso kok sampak ngimami. Aku ki adzan rutin nduk ngene Masjid Agung sing adzan ki aku. Rutin nek anggere dina Rebo, mesti aku sing adzan. Ala Rebo anak. Mujahidin Kemis sing adzan aku. Kono aja sombong. Al-Falah Selasa sing adzan aku. Nggonku dhewe ben Senen. Aku ki tanggapan adzan tekan ndi-ndi. Adzan kok tanggapan. Lho saking enake suaraku. Ayo gak percaya ah. Aku gak percaya nek jero ana buktine. Saiki dinyatakno. Sakmene adik-adik iki sakmene kae terus agamane kaya ngene Islam. Terus paham mbek adzan iki. Saya aku percaya nek kon iso saiki tirokno adane nggone TVRI. Kon nek iso berarti aku percaya. Lho wong TVRI ku soboku kok. Ya tapi kan sobot tok. TVRI ku sing dijogo adane Masjid Mujahidin. Sing apa sih? Walah. Cengkoke ndok ya apa cengkoke? Sik gak percaya. TVRI. Aku turunane Bilal kan. Mulane kok ngono wong Bilal elek kaya ngono. Oh, kayak ulah kobra. Adzan iku sebagian menyebut nama Allah supaya tegorokan iki padang gak klorok-klorok, gulune diobano supaya angin sing elek metu kabeh. Suarane cek enak. Angin elek metu kene mandane yang sing ana mburi tambah welek nang. Ngono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mujahidin. Aku percaya soal TVRI anjene kanca-kanca karya budaya sobone kono. Sik gak percaya lah. Ya gak percaya saiki sing ANTV. Lah aran disetel ANTV. Aku penggemar TV. Adane TV bendina tak setel kabeh. Tapi buktine ANTV. ANTV ya mek ngene tok lho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. ANTV. Ya gak apa-apa Dor, kan aja yai anut. Nyatane iso temen. Ya tapi durung buktine mablure saiki sing tran. Lah, tran kan aran disetel. Trans TV. Trans TV. Sing adane kaya wong aras-arasen niku. Ah, dan kok aras-arasen. Rungokno ta. Tran iku angel nek gak iso ngorojo tambah Iya tapi iku nek gak tau mondok gak iso iku. Tran lho ya iki tran lho. Nah ya kaya wong aras-arasen sih. Sing apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya. Sawangane elek ngene pinter sembarang kali. Saiki sing aran kon RCTI. Yo RCTI. TPI. Apa ha? TPI gak tau adan. TPI kok tau. Gak tau nyetel adan. Wong aku penggemar TV kok. Ngomong tahu kok. Nyetel. Wedi, gak oman sponsor. Ada sponsor bareng. Mbok kok situ gak tau adan. Anjene TPI gak tau soalnya dek durung wayahe anjene TPI kan Winginane diseneni wong-wong. Kabeh adan gak adan dhewe. lho soal cek isu. Ngono ae. Iki adane anu SCTV. SCTV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok iku. Iya. Rada nyengek nadae. Kon kok adan dini, adane Sengon Agung lho aku. Musala nduk ngene pojok kono mang. Kon lu tau. Sobo. Tanggapan teko Malang aku sobo liwatkin adane tambah enak. Wong kene Wis coronge mendit-mendit suara Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok Mail. Pak Mail wong iki tuwek. lah ya sing enom iku lho nandi. Sing enom andene gak tau budal sobo. Sing tuwek adan sing enom malah kemulan saru. Aku mlaku kalem-kalem sapa sere adan wis tuwek kok ngono suarane. Kok Pak Mail. Puji-pujian sing teko nggal situ Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina ngantuke digedhekno. Bacut. Kon Lho sapa nek iki? Oh, Aladin. Iki nek gak padha tahanane gak seragam iki. Iki Saudara kembar. LP anyar ta? Rasamu wong hukuman ngono ta? Kok biasa nek tulisane nduk kene tahanan. Sing nduk kene patroli. Patroli. ngelok-ngelokno wong tahan-tahanan kok ero lah ngono. Lih, awakmu ojo rebut pinter. Gak. Ojo pinter-pinter tukaran. Nek ngene kene iki gak tukarane sing ditekakno. Gak omonge sing ditekakno hiburan. Apa? Hiburan. Apa? Sing ditekakno hiburan. Dinerangno iki arek.
Pokoknya tanggalan sing abang iku liburan. Delok. Hiburan kok. Lah ya tanggal abang minggu. Liburan wis digawe mendem wong mati kok lho. Iku kuburan. Kuburan ini arek lanang ambek wedok iku lho. Kathok-kathok ngene lho. Iku cemburuan. Hiburan. Maksudnya iku hiburan. Hiburan saiki Hiburan ayo apa? selawatan. Nah, iya. Oh iya. Nah, kan sik durung kit mangkan sik ngomong tok. Ngomong tok. Mari ngomong hiburan, mangan, turu, tangi, nyambut gawe. Hiburan ya kena dolek dhisik, jek kene tagak areke. Sopo? Pacarku. Sopo kan dia pacar sopo? Anis. Oh, lemu Jo. Sing lemu kok pacarmu? Iya. Anis. Iya. Mulane winginane teko kono mlaku kan ojekan pojok kono. Mlaku kok. Oh, iku bakul lontong ngawur ae. Gawa apa? Kene iki winginane ape ditekani liputan teko Trans TV dunia lain. Madakno antara dunia lain ambek Karyono. Karyono sopo? Karyono kon padak-padano aja arek itu akeh segilane. Ya apa? Selawat. Ayo. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya bareng-bareng ya. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Eman temen nek wong bagus ora sembayang. Nabi Yusuf bagus yo gelem sembayang. Nabi Yusuf bagus yo gelem sembayang. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Eman temen yo eman temen, rupane ayu gak gelem sembayang. Eman temen yo eman temen, Maryam ayu yo gelem sembayang. Sholatullah salamullah ala rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Eman temen lah eman temen, wong soge kok gak sembayang. Nabi Yusuf ganteng gelem sembayang. Nabi Yusuf ganteng yo gelem sembayang. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Eman temen yo eman temen, wong sugih ora sembayang. Eman temen yo eman temen, Nabi Sulaiman sugih yo gelem sembayang. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Eman temen lah eman temen, wong ayu kok kagem sembayang. Siti Fatimah ayu sembayang. Siti Fatimah gelem sembayang. Sholatullah salamullah ala rasulillah. Sholatullah salamullah
ala yasin abibillah eman temen lak yo eman temen wong lemu kok gak katokan enak wis gak uman kabeh mbok gawe wes saking ngene aku ana tugas lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikum. Nyanyi kok nyanyi gak katokan. Nyanyi mbok sing apik. Nyanyi kudune jogete nek peragaan. Nggih Pak Ustaz. Pak Ustaz nyanyi kok apik. Ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana ya apa ayo enak ya Gampang drem. Aku elak. Aku yang elak. Ya dana, ya dana dana. Ya dana, ya dana dana. Ya dana, ya dana dana. Ah, ya dana, ya dana. Ya enak ana peragaan. kok iso sampe mak lep iku ya apa sih rek Nyimpang. Aku lagi kepingin. ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana sing kon iku wong telu gak pokro kabeh sing kene mak lep-lep kene tambah dipletek-pletekno Enak ya? sing Ala kepingin paling. sendoke jajal yang jajal ya kok set aja dikupui ya dana wis seru kupingku gak budek lah ya aku pengen jajal enak tak gak nek enak tak terusno nek gak enak ya gak tak terusno be enak lah ngono sih Mesti enake. be enak Ya dana. wis seru be enak tak jajale Wis gak ada dijajal yang mesti enake. wong biyen niku sing gawe aku biyen niku iya tapi saiki mbok lali bae Ya. wis seru jangkrik astagfirullahaladzim Wong ngomong kok. kadek ngene aku mau Gak enak nek gak ngono. kadek ngono Gak enak. ngatik tak gak Gak atik ngono Ya danane lho. Rungono ta? Kopi dakek iringan apa malah gak tak krungu. Kopi gak dakek iringan ta? Kayak iso krungu nang cek ngono. Kene lho dakek kene ngarep. Ya dana. ya man ya dana wis seru ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya Hei, kakek jenggong. Ora nek jenggong, nek jenggong. aku lah wis muni emang tak jajale dhisik enak tak gak Oh nek gak enak dibalekno. lah kok iso muni gak ada ngono ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana Masalah li sepali. Paniku aja ngono, Mas. kok iso mak muni teting Wasono, tamakno. Aku tak ya. ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya
Dipenek dah. Ngomong nek dipenek. Dipenek. Sing dipenek wetenge. Maksudnya sing dipenek iku bokonge gak ngomongi dipenek ngono. Tetep masih dipenek tetep. Ya dah lho. Ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana, wangen rek. Ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana. Kok kratak-kratak Suwek. Lah kon hei, masih gak ngono, masih pojokan ngarep kene yo kene. Kene coba drono. Kayak papu. Ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana dana, ya dana, ya dana dana. Ah, ya dana, ya dana. Alah po? Aku kan malu. Gak apa-apa wong dhek ado ngarep iki lanang padha lanang. Ado sing ngono. Tak dang-dangane. Gak ketok kan gak iki. Gak ketok, Bos. Nah, ditekan. Apa? Lawa. Kalah. Gak apa-apa, gak usah sini. Ceklan serapat, ceklan. Apa, Bos? Mangkane kok isine lah sing ngedep wedok. Ah, Oh, Anis. oh. Oh, aneh sih. Kok nang ngene? Oke, siap.